Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Babul imani utawi iki kubab terangaken iman. Qala ngendika sapa Allah Gusti Allah taala kalema luhur sapa Allah. Ya ayuhan nas ubudu rabbakum alladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Eling-eling menungso ubudu nyembah sira kabeh ai waqidu tegese nyuwejekno sapa sira kabeh nyembah nyuwejekno rabbakum ing pangeran sira kabeh alladzi khalaqakum kang dadekaken sapa rabbakum ing sira kabeh waladina lan dadekaken wong akeh ning qablikum kang tetep ing dalem sadurunge sira kabeh denyapa la'allakum menawa sira kabeh iku tattaquna bisa wedi sapa sira kabeh wedi nika bau ing siksane Gusti Allah. Alladzi ja'ala kang dadekaken sapa Allah ay khalaqa tegese dadekaken sapa Allah lakum krana sira kabeh dadekaken al ardo ing bumi didadekne firosan kalih dadi lemek ai bisa tegese lemek yuftarosu kang den gawe lemek apa bisa wasama alan agawe langit binaan kalih dadi payon sakpan tegese payon wa anzalalan nurunaken sapa Allah minas sama'i saking langit nurunaken ma'an ing banyu wa akhraja mongko nuli ngetokaken sapa Allah bihi sebab banyu min anwani samaroti saking pira-pira wernane buah-buahan rizkon kalih dadi rizki lakum krana sira kabeh fala taj'alu mongko aja ndadekaken sapa sira kabeh lillahi maring Allah aja ndadekaken andadan ing pira-pira sekuton ai syuraka tegese pira-pira sekuton fil ibadati ing dalem ibadah wa antum kali utawi sira kabeh iku taklamuna padha ngerti sapa sira kabeh yen annahu ing setune Gusti Allah iku al khaliqu zat kang agawe wala yahlukuna lan ora bisa agawe apa suraka wala yakunu lan ora ana apa suraka iku ilahan dadi pangeran wala yakun lan ora ana iku ilahan dadi pangeran sapa ilaman wonten angin wong yakhluku kang agawe sapa man maksudnya wong tendiku Allah ilaman angin zat yakhluku anggawe sapa zat wa qala lan dawuh sapa Allah taala kalimah luhur sapa Allah waman utawi sapane wong iku lam yu'min ora iman sapa man billahi kelawan Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa inna mongko setune ingsun iku atadna nyawisaken sapa ingsun lil kafirina maring pira-pira wong kafir nyawisaken sa'iron ing neraka sakin ainaron tegese geni sadi datang kang banget panase meniki bab iman kita kedah iman
dhateng Gusti Allah. Soalnya napa? Allah ingkang dadosaken kita. Allah ingkang dadosaken tiang-tiang saderenge kita. Allah dadosaken bumi, Allah dadosaken langit. Allah nurunaken banyu saking langit. Terus Allah ngetokaken napa-napa buah-buahan supados dados rezeki kita sedaya. Atas ngalu kita mboten pareng damel saingan, mboten pareng damel maru kalian Gusti Allah. Ing dalem bab ibadah. Mboten pareng nyembah salian Gusti Allah teng riku intine mboten pareng. Sing iman datang Gusti Allah. Wa antum ta'lamun annahu al-khaliq wala yakhluqu wala yakunu ilahan. Boten enten ingkang saged damel napa kemawon kecuali namung Gusti Allah piyambak. Wa man lam yu'min billah wa rasulihi fa inna atatal kafirin sa'iron. Lan sinten mawon ingkang boten iman kalian Gusti Allah lan boten iman kalian putusane Allah, teng Allah sampun dipersiapkan neraka ingkang sanget panase. Niku lek boten iman kali Gusti Allah, boten iman kali utusane Gusti Allah. Pun dipersiapkan berarti kan tiyang kafir. Yang niku lek pun boten iman kali Gusti Allah, boten iman kali utusan Gusti Allah menika dinamakan tiyang kafir, sehingga dening Gusti Allah disiapne neraka ingkang sangat panase. Pun bolak-balik lah iman nggih ngoten niku Bapak iman sendak oleh golekne saingan Gusti Allah ngoten. Gusti Allah tok imanipun. Iman wontenipun Allah, iman wontenipun utusane Allah. Wa jalan riwayataken sapa muslimun Imam Muslim ngan Umar bin Khattab saking Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Umar ngendika ngeten bainama nahnu inda Rasulillah ing dalem siji wektu nahnu utawi kita para sahabat inda Rasulillah iku ing dalem sandinge putusane Allah sallallahu alaihi wasallam data yaumin ing dalem suwiji dina irtolaa dumadaan bahwa ujug-ujug muncul ngalaina ing atase kita sapa rajulun wong lanang sadi itu bayat disiapi kang banget putihe pira-pira sanjangan. Ketika duduk-duduk para sahabat kali Kanjeng Nabi nyemak Kanjeng Nabi niku ujug-ujug muncul wong lanang sing klambine serba putih. Jadi itu sawah disangari kang banget irenge rambute ireng. Renek sing uwan blas, renek uwane. Layuro kang ora den tingali alaihi ing atase rajul apa asaru safari labete lelungan. Ujug-ujug teko, ya ujug-ujug lunga. Lek teko mang ndak ero kok ngendi. Malah yak dibulan ora tau weruh ing rajul, blas ndak tau ku sapa mongko bagus semen. Ujug-ujug sowan ning sandinge Kanjeng Nabi minna saking ingsun sapa akadun wong suwiji hatta jalasa sehingga lungguh ilan Nabi maring Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong lanang mang ujug-ujug lungguh ning cedheke Kanjeng Nabi. Pak Asnada mongko nyendhekaken sapa rajul tamu sing gak diundang niku wau rubbataihi ing dengkul lorone rajul ila rubbataihi maring dengkul lorone Nabi dipepetne dengkule rajul niku wau kalih dengkule Kanjeng Nabi. Bapak dongalan nyelehaken sapa rajul kafaihi ing epek-epek lorone rajul
ngala fakidaihi ing ngatasé fakidaihi niku ing ngatasé pupu lorone tapi nek kene pipi ya lorone Kanjeng Nabi wong lungguh jejer berarti templek ditemplek waqala lan matur sapa rajul ya Muhammadu he Muhammad jujuk ngomong tamu tak diundang niku wau akhirni jadi tanono sira Muhammad ing ingsun tamu niku wau kan ceritani nganil islami saking Islam sakwise tamu niku wau nyuwun cerita tentang Islam faqala montoro dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ngeten Kanjeng Nabi al Islamu utawi Islam iku antas hada ing yen to nekseni sapa sira yen an ing setuhune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib den taati illallahu angin Gusti Allah. Berarti asyhadu alla ilaha illallah niku Islam. Wa anna Muhammadan Rasulullah lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Meloro. Berarti Islam iku syahadatain syahadat kalih. Watu kima lan yen to jenengaken sapa sira as-sholata ing salat. Watu piyalan yen to mewehaken sapa sira az-zakata ing zakat. Wata sumalan yen to poso sapa sira Ramadhana ing wulan Ramadan. Wata hujjalan yen to haji sapa sira al-baita ing Baitullah. Ini stapokta lamun kuwasa sapa sira ilahi maring Baitullah apane sabilan dalane. Terus nggih rukun Islam menika Kanjeng Nabi didudoi tamune niku wae Islam niku. Kala matur sapa rajul sadaqta bener sapa sira. Wong takon kok ujug-ujug bener sapa sira. Oh bener Mat Muhammad karepe ngono. Kala dawuh sapa Umar pangajibna lahu yas alu wa yusaddiquhu lan iki. Sayyidina Umar mongko gawok sapa ingsun sapa kita. Nah niku domirna sapa kita. Lahu maring rajul yas alu kang takon sapa rajul ing Nabi Muhammad wa yusaddiquhu lan beneraken sapa rajul ing Nabi Muhammad. Duh, wong takok kok bener nih. Ngoten niku wau. Terus Sayyidina Umar bingung. Loh, wong lanang kuwi wong takok nek Kanjeng Nabi dijawab kok terus bener nih. Kala ngendika sapa rajul, langsung dituse niki, jagongan antara tamu kalih Kanjeng Nabi. Fa'birni mongko critani, mongko kula aturi ngritani panjenengan. Nabi sira nabi ing ingsun nganil imani saking iman. Kula man critani tentang iman. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad antuk mina utawi iman sapa sira billahi kelawan Gusti Allah wa malaikatihi lan kelawan pira-pira malaikate Allah wa kutubihi lan kelawan pira-pira kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah wal yaumil akhiri lan dina kiamat wa tu'minalan yen to iman sapa sira bil qadari kelawan pestene Allah khairihi yo baguse qadar wa syarrihi lan olone qadar minallahi saking Gusti Allah taala kalih maula sapa Allah. Begitu tamune wau diciptani lek iman ki yo iman ning Gusti Allah, iman ning malaikat ila akhirih. Kala matur sapa rajul sadaqta
bener panjenengan Muhammad. Fahbirni mongko panjenengan ceritani sapa sira ing ingsun nganil ihsani saking ihsan. Setelah takon iman, takon Islam, sakniki takon ihsan. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad, antak Buddha. Ihsan iku antak Buddha utawi yen to napa niku wau antak Buddha utawi ihsan iku tak Buddha yen to nyembah sapa sira Allah ing Gusti Allah. Kaannaka kaya-kaya setuhune sira iku tarau ningali sapa sira ing Allah. Lah fa ilam takun namun ora weruh sapa sira iku tarau ningali sapa sira iku tarau fa ilam takun mongko lamun ora ana sapa sira ngoten fa ilam takun mongko lamun ora ana sapa sira iku tarau ngoten weruh sapa sira ing Allah fa innahu mongko setuhune Allah iku yaroka ningali sapa Allah ing sira. Dados ihsan iku awake dhewe pas nyembah ning Gusti Allah kaya-kaya awake dhewe eruh Gusti Allah. Lah lek awake ndak eruh Gusti Allah, awake dhewe kudu yakin bahwa Allah mirsani kita niku namine ihsan. Pun Islam nggih niku wau, iman nggih niku wau sampean pun apal, ihsan nggih niki. Kala matur sapa rajul tamu tak diundang tadi. Pak Ahbirni ngani saah. Mongko nyeritani sapa sira ing ingsun ngani saati saking dina kiamat. Tangget malih dina kiamat rajul wau. Aingan zamani wujudi yaumil kiamati tegese saking mangsane wujude dina kiamat. Takon kapan to dina kiamat wujude dina kiamat. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad mal mas'ulu nganha bi'a'lama minasail. Mal mas'ulu ora ana sapa wong kang den takoni nganha saking tekane dina kiamat iku bi'a'lama luweh weruh minasaili ketimbang wong kang takon. Nabi kan boten semerep, boten enten semerep, boten enten ingkang semerep kecuali tiyang ingkang takon inggih menika rajul niku wau. Ngoten nggih. Kala ngendika sapa rajul pabeningan amaratiha. Kan boten dijawab teng Kanjeng Nabi. Sing ro panjenengan kan ngoten Kanjeng Nabi. Terus langsung lanjut kala ngendika sapa rajul pabeningan amaratiha. Panjenengan ceritani tondo-tondone dina kiamat. Wis tondo-tondone mawon. Lek jenengan boten semerap. Kala dawuh sapa Nabi Muhammad antalida al-amatu robbatah. Antalida utawi yento antalida utawi tandane tekane kiamat iku napa niku wau iku antalida utawi tandane tekane kiamat iku antalida yen to mana ngoten sapa al-amatu amat robbataha ing bendorone amat niku budak ngetengi bojone ngetengi bose ngoten niku kuwi tanda-tandane kiamat ngetengi bose ai sayyidataha tegese bendarane amat niku tanda-tandane kiamat yakni ngersakaken sapa nabi
yen ayat sura ing yen to akeh apa ngukul auladi napa niku wau wanine pira-pira anak li ummahatihim maring pira-pira ibuke aulad. Tandha sing nomor 1 budak ngetengi bendarane, ngetengi sayidai. Sing nomor 2 inggih punika kathah tiyang ingkang sampun wantun kalih tiyang sepai. Pokoke wis wani karo tiyang sepai. Iku tanda-tandane. Dadi pun kathah tanda-tandane sakniki. Wis oke banget. Wayu aminuna hunna mongko nyrawungi sapa aulad ing ummahat muamalatas sayyidi kaya oleh nyrawungi sayyid amatahu ing maring amate sayyid minal ihanati nyatane ngino-ngino wasabilan lan misui. Wis akeh saniki tiyang ingkang wani kalih bapak ibu. Nyentak kalih bapak ibu dikongkon geten ngongkon. Kata sanget sampunan sakniki. Wis kaya buruwe ngoten nika, maka digambarkan mriki kaya bose ngongkon budake. Wis diino, wis dipisuwi. Niku pun kathah sakmenika. Dados tanda-tandane dinten kiamat sakmenika sampun kathah. Maka dari itu kiamat iki semakin cedhek. Nyata nggih gulis awake dhewe. Sik pas ngaji ning gone Mas Nono, dulu teko kene. Nggone Pak Le kok gulis men. Jadi kiamat itu juga semakin cedhek semakin Mbak. Nyeluk mepet gitu. Kan kathah sing wani kali wong tuwek sakniki. Nah, bose nyenengi karyawane nggih kathah sakniki. Nggih. Gawat pupunan iki. Pun gawat. Terus kita sebagai umat Kanjeng Nabi kedah ngatos-ngatos. Kedah napa nggih. Yus kerep nyedhekne Gusti Allah mawon tugase awake dhewe. Kerep takorup datang Gusti Allah. Soalnya wis cedhek banget niki. Wis cedhek banget tanda-tandane dinten kiamat. Modal awake dhewe namung seneng kalian Kanjeng Nabi. Kan pas-pasan karo ngamali awake dhewe ngoten. Salat yo misal wajib tok, salat sunat ndak tahu. Poso yo poso wajib tok, poso sunat ora tahu. Ngamale pas-pasan, ngibadahe pas-pasan, modale awake dhewe pun seneng kalih Kanjeng Nabi, seneng kalih Gusti Allah niku pun cukup dari Kanjeng Nabi. Pun cukup. Wonten cerita nggih mesine nggih sampun mireng jenengan. Nanti kula critane. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad khutbah, nyeritane pekewe dina kiamat besok. Wis kabeh sahabat padha nangis. Kanjeng Nabi lek dawuh ngoten niku, teko ati Kanjeng Nabi lek dawuh, maksudnya atine ya resik tenan. Ilate ya resik. Ora kaya sing ngomong iki bae yo ngrokok nggih, ora tau wiritan. Dadi lek ngomong iso bablas ngono wae. Bengak. Kanjeng Nabi dawuh mboten. Ceritane dinten kiamat nek Kanjeng Nabi nganti to, tenan niku. Sahabat kuwate nangis. Tapi sing berjasa niku tiang Badui. Yang Badui ini tiang alasan wong mendung. Udah lucu ngoten wong mendung niku wong Badui. Bature padha nangis wong Badui tutup ngadeg. Ya Muhammad, panjenengan iki cerita dina kiamat ae. Nggih, nek cerita dina kiamat ae sampean nggih. Terus kapan kok ndak cerita tekane dina kiamat iki kapan sampean kok panggah mek cerita pekewe dina kiamat. Wah, para sahabat wis gemremeng kuwi. Iki nek wong kaya ngene ugal-udul ngene piye.
Nek Kanjeng Nabi betul nanti jawab. Kanjeng Nabi berarti takon ngoten niku nggak bingung. Tapi benten Kanjeng Nabi begitu dangu terus oleh pitutuh saking Gusti Allah. Atau ngoten dijawab. Yahudi, awakmu kok takok tekane dina kiamat apa persiapanmu? Ngoten. Apa persiapanmu? Ya anu Kanjeng Nabi bahwa niki salat nggih, salat wajib to, poso nggih. Wajib to, wis pokoke aku wong biasa, nek ndak tau ngamal liya sing liyane kewajiban. Kalih kula niki seneng kalih panjenengan. Lan kula seneng kalih Gusti Allah. Kanjeng Nabi jawabe, sodakta. Bener awakmu. Terus awake itu duwe modal munang. Pokoke seneng kalian Kanjeng Nabi, saged damel sangung dinjak ing wonten dinten kiamat. Wis jelas niku. Wis jelas. Terus gara-gara wong Yahudi takon kono mang, enek dawuh, kula seneng kalih panjenengan, kula seneng kalih Gusti Allah. Salate sing wajib tok, posone sing wajib tok, pun bener dawuh Kanjeng Nabi, bener awak. Wis seneng ambek aku wis Gusti Allah aman pun dari Kanjeng Nabi. Kan ngoten niku, dadi wong goblok iso nggih menghasilkan nggih. Niku mutawatir dawuh. Hadis niku mutawatir. Kayak Kanjeng Nabi langsung dan didengarkan oleh semua sahabat. Ya hadis niku wonten sing mutawatir, langsung dirungokne wong akeh, enten sing boten ngoten. Hadis pun mutawatir itu jelas oke. Tapi yang bersama kita dilahirkan sebagai umat Kanjeng Nabi niku nikmat ingkang paling agung. Selain diparingi nikmat iman lan nikmat Islam, kita dilahirkan dados umatipun Kanjeng Nabi niku nikmat sing paling gede. Binjing ingkang saged nyafaati, dikata ingkang saged nyafaati, kan terserah Gusti Allah. Wong alim ya saged nyafaati, tiyang mati syahid saged nyafaati, sinten mawon saged nyafaati. Sing penting angsal mandhap saking Gusti Allah. Lah tapi ada syafaat yang paling agung. Ya menika syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten enten kang mandi gini ku. Syafaat saking Kanjeng Nabi niku boten enten ingkang mandi agung. Terus kita selalu berterima kasih. Kudu berterima kasih. Salat wajib tok, poso wajib tok pun aman. Aman pun. Bapak itu betul maksiat loh nih. Bapak betul maksiat. Iki kranten apa niki jenenge kiamat wis cedhek wis sembuh, pokoke wis cedhek pokoke. Tanda-tandane kan pun kata. Wonten tanda-tandane malih jur-juran omah dan lain sebagainya. Wis jur-juran donya. Ini kuwi tanda-tandane dinten kiamat niku. Jur-juran bangunan. Saat ini teng pundi negara bangunane dur kabeh. Ka'bah disalib. Masjidil Haram disalib dhuwure. Biyen boten enten sing ngumpuli Masjidil Haram itu boten wonten. Saniki pun disalib kalih bangunan kiwa tengene jauh dhuwur. Lah niku nggih termasuk tandha-tandhanipun ya. Wonten niku pun kathah dados monggo kita siap-siap ngamal ingkang sak kathah-kathahipun. Amale dhewe ndak nutut digawe mlebu swarga, mboten nutut blas amale dhewe. Mboten nutut blas. Wonten niku. Terus supaya nutut nggih panggah ngenteni Kanjeng Nabi, ya ta. Panggah penak awake dhewe panggah ngenteni Kanjeng Nabi, syafaatipun Kanjeng Nabi. Wonten niku pun kita pokoknya yakin tapi pokoknya ndak maksiat pun. Pokoknya mboten maksiat aman awake dhewe. Kanjeng Nabi diopeni. Kanjeng Nabi mbenjing mlebune swarga kengkung piyambak lek umat yang mlebu kabeh Kanjeng Nabi boten kersa mlebu. Kanjeng Nabi nyedhep siratal mustaqim teng mriku, teng kananipun. Endi iki? Umatku kowe kayak ketara remeng-remeng kae. Awake dhewe remeng-remeng balik. Gitu. Remeng-remeng kae. Oh, yuk kae hilap-hilap kentole tukang wudu. Lengene kena air wudu.
raine kena air wudu, bening kae. Sing ora tau wudu ya botak ngono benjing. Kanjeng Nabi, mesane Kanjeng Nabi bingung mulai. Bingung Kanjeng Nabi, kae botak kae umatku kok wudu kok kae. Lah wudu kok arang kading kae. Ngoten iki. Jadi genenak nih Kanjeng Nabi, kumpul wis ketara lek umat Kanjeng Nabi wudu nggih kedah dipun saeni 5 waktu minimal kan ngoten wau. 5 waktu mau pun apik gawe Kanjeng Nabi. Salate ning 5 waktu, posone ning poso wajib tampa apik. Nggih mugi-mugi kita dipun akeni umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan bijing angsal syafaatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa antara al-kufata al-qurata wallahu alam bisawab al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sing diterusaken wau sinten tamune kan dereng kula tudoi. Ae tengah ngandhap mriki. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atu likulli haulin minal ahwali muqaddimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wasi'al ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin sallallahu rabbuna 'alan nuril mubin ahmadal mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Ihdinas siratal mustaqim bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku ngajeng teng Kalembana apa